Warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Raffi Firmansyah, kelas 10 TTL 1 absen 19. Regu renggang hamrawa risang tamenten sarimbit mendak saking palenggohon binapok sang suba manggala arsa jengkar tilor pawi wahon kinir rabaken nguloti wahyuning jodo tendak jreg ngampil ampron rukmi gina rubyuk para remaja putri saengga putri Thomas horekrek kang samya hanjengi prasasat Kodi Narendra siniwaka satuha arsa jengkar panget haton binayong boyong sirna kamanungsane lir dewaning kebyagon arsa nganglang wana nganglongi longening longen romyang katongton keyore anok meng hamrewa handayani warata sangya kang anjengi kadya antuka gemploning nugraha suba manggala satriya kembar sinten ta ing ngarsa asung tulada ingkang merga pramukaning lampa busana lir panewu mentri ngotaya kodi angining senopati lah menika tawa warnane sang suba manggala ya sang manggala suba dasar pideksa sarwa sembada mokseh muda tumaruna wimbu hombek susila hanaraga lebdah re wileting beksa lampang ngrantaya anut rara sing wirama hangung kendel tindake sopecok mangu sopecok tumole tansah kardiya murung tembene wini suda sedaya menawa kasanduning rata kabentu sing tawang-tawang sumambung ing wutat lompoe munggala yuda sakembran kembar busanane kembar dadek piyadeke kembar warnane tinon saking mendrawa kadya jembe sinigor pasuryane sumanar kilar-kilar ngagem busana sarwi jenar mila boten makal lamun para kenya pada gumesar handulu baguse satriya kembar sawur rinire ana duwi wadya alit sakembaran parandene wis katinggal suminar tecane pancorong cahyane tinon saking mandrawa glewo kadya golek kancane kang bisa tutut janma inggih punika warna nirapada sakembaran sang tamenten sing nginggatya kang cinarita sinten ta ing madya mangun karsa kang busana lir raja kabiwada lah punika ta ingkang dados mustikane karya
Mominiking kadajati ningkang rinengga sang tamenten kekali Bagus Pradipta Gautama kaliyan Rara Sekar Arum lumampa keketon asta keket roket ranggung gula kempyur pulut kekalihe saja lingsem nanging suka hangung remet yon asta garaita yen sadaya tamu boten wonten ingkang pirsa kajawi panget hawaliwora dasar wus dangu denira pangonti tumapaking pagorgyan murmo sekedap ngucal huswa anget roti karana tanca kardia kang giniput mangke ing tilam sori sawikinge sang pinanganten loh punika tobi rajuru poes dolo ibu pangemboning putra tamenten sekalian dasar ibu poes prigel trampil anggayi jajibon angrengga omeh motut omentas sang pinanganten milo asling pakaryan satahu daton nguciwani semonten ugi ibu pangemboning putra tamenten ugi prigel lan piternata balewisma momong putra daton kuciwa lampahira sang Kidaraja hina rubyuk para remaja putri esting lir putri Damas dasar sadaya sami sulityeng warni Bondes Luwis meraoti lelewani milongoni ing pangajap bejang daja putri kang sajadi kadya suwargi Raden Ajeng Kartini ingkang kasti mung sauji mugi-mugi banjeng winengka satriya sajadi ingkang kapreng tuturi handayani loh menika to ingkang hamengku karya sarimbit garwa pengliring kanan kering cacak sarju katuju ing pangalih nguningani kula daging tamu blapar dumigi ing pangalih prasasat boten kenging bineta ing basa sewu bagya daja juga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.